Amar Bozot Senat. Ayo nodati kaget pengiru si Amar Nairobi jiwa tempat dengan Mario Paman Batik Mario Sembuni. Kalau nomgeran Amar Abu Oman Resabdo pangan dikopadu kami jika tempi suani kering abdi kepatian keparenging abdi cuma dong dawung gir mundi dawo pengendiko paduka anak Prabu Ingestino anak Prabu Duryudono paman lo sejenar ngi kadiparat anggresi paman ingsun berjoyo minungku dati batal wakil ingsun meranoto toto rakiting negari Ingestino moro diake maturo marang maniro paman batih lo sejenar nyawa-nyawa jimatku lo sesemban ku lo wontering madyo podo Prabu yang delahan anak Prabu Ingestino menawi paduka miji bab tata rakiting projo sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun Prabu prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah gridaning aprang sawanci-wanci projo paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok nonu ninggih dadosaken suka marwata suta raos ing panah mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggresi paman ngadhep ngarsaning paniro paman batih loso jenar sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing abdi ing kepatihan namung dereng sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Ingestina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tampi dawah sami-sami paman lo sejenar mugi prayoga nohangiripun paman ngadep ngarsaning maniro nuningge sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing abdi ing kepatihan nggir anak Prabu Ingestina bapa Durna bapa ing suka limo sarawu paduka bapa Durna katuran Karaharjan rawuh bapa suka limo wonten negari Ingestina bapa Neban Durna ing suka limo takus wala sila berdoba suwalu gimbal sumaranti hawala ini ngingir tansah binal nganing kawi dadan niring sambi kula suwani pun ingin bopeng suka lima manggia widodone sekolah suwan kula namo kemarin mau kula ngaturakan putih astawani pun ingin bopeng kunjuk ngerso paduka anak Prabu Ingestina ngir anak Prabu Duryudana sambun lo tamia karyo bumbung rasing manah putih langgung kasih kecak nuanggin jenganti kula enggak bopeng menembaning suka lima gula nak nan sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing bapa ing suka lima nggih kawula nakna. Apa dene sira Dimas Kartomarmu? Prayogakno gurung adhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmu. Diwaji. Sesembahan kula wonten ing madya padha prapting delan. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang ngrayipun Kartomarmu namung kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabektinipun ingkang ngrayi kunjuk sandhapada paduka. Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina, Koko Prabu Duryudana. Gusti Tompo siap diatur sembah lawan pun Kakang. Ora liat pangestri pun Kakang wratakna mring kadhaning sun. Sangganing para soto kula kang padha gantung sibo. Yayi Dimas Kartomarmo. Lho. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Lantatanan prawadya kula kang padha sibo ing suno diambabarake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawuhaken ing ngrai namung estu padha Kanjeng Koko Prabu nuwun sewu Koko Prabu sarawu paduka Koko Prabu Baladewa ari paduka ing Ngastina ngaturaken pasegahan panangrami kunjuk sandhap padha paduka Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing manduru sembahan kula Koko Prabu jagat wasisaning ubana wayah tur jagat Pati Indra Jala Dewaku Yayi sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun ing roko ing manduru asung pasganipun paduka Yayi Prabu tumrap ing roko ing manduru namung kosok mangsulipun ing roko ngaturaken salam taklim kula katung ngersa paduka Yayi Prabu Ingestina Yayi Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasil kecanan ing jenengan kula enggak Koko Prabu Baladewa kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing roko ing manduru
mriki lenggan sak mangke Yai Prabu Kestina. Koko Prabu sewu-sewu kalampatanipun ingkang ngrayi tadah wadono. Dene dinten sak mangke kula wantun abaya ngrawuh jenengipun Kanjeng Koko Prabu ing Madura. Koko Prabu mila menawi wonten lepatipun ingkang ngrayi bareng hamba Barono pangap sami katingi ngrayi Kestina. Dene kula kumolancang ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu ing Madura. Yai sampun ngantos wonten riyos ing pangandika paduka ing kados pekati jernyatanipun ingkang rupa ing Madura menika sinambiran pakaryan dados pamomong ing sanggaring kadang-kadang kula para sadha Kurawa. Kula sampun ngantos katimbalan ing Wancirina nadyan katimbalan ing Wanciratri kula boten badhe suwala. Tertentu tansah mastuti sabda pangandika paduka Yai Prabu Ngestina. Mas Malaka Selak raosing manipun ing rupa ing Madura. Sasamripun kula prapta wonten Gatriya Praja Ngestina dinten sak mangke. Kaselak raosing manipun ing Raka daya-daya ngawuni kanipun apa to sababipun dening kengerak Raka katimbalan sowan. Yai menawi keparang kawedharing kathah kulun kababarna nanging liwati tumraping sanggaring para kadang sentana. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang Raka ing Madura. Keparang lunut yang ngangulaken jangga niringaken karna mastuti sabda pangandika paduka Yai Prabu Ngestina, Yai Prabu Duryudana. Long-long rambyang ninggang Driyo Leriwang Candra kata Sungo ing dias katuritan limut kapiatan ing ro kekunging bang wisiso kasih ageng pari maramanipun ing Rupa ing Madura. Tumuntun sak mangke kula atur ambah barono dhateng ing Raka babakan perkawis menika menapa to sababipun dening paduka Yai Prabu amiji dhateng wiswanipun ing Rupa ing Madura. Ih, wale-wale menapa? Anggen kula hambuyung dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu menika istunipun sampun boten wonten ingkang kula toleh-toleh malih ngemuti babakan perkawis menika kejawi namung jengandika Kanjeng Koko Prabu. Perkawis menapa Yai? Sasampunipun ingkang rayi Mburi Srawa gagar wigar anggenipun mengku dhateng Para Sembadra. Inggih sapriki hangayam wana papanipun Mburi Srawa mboten purun wangsul dhateng negari Mandaraka. Malah kala mangsa sowan dhateng negari Ngastina tansah nangis ngrungkepi dhateng pepanggonipun ingkang rayi Ngastina. Kawruh Prabu
dangu sangsaning dangu. Manah kula tumunten gadhahi raos welas dhateng kuring buri serowo. Jernyatanipun dipun menapaken menika tasih kadang kula piyambak. Monggo saben dinten tansah sowan dhateng garing Estina. Anjing tak dateng kegembolaning raos babakan anggenipun gandrung kalian pun para sembodro. Lajan sak mangke para sembodro sampun wirengku garwa dening pun Harjuna inggih pun permadi. Ewa dene boten kendhat anggenipun tansah kepingin mengku garwa kalian pun para sembodro. Kawontenan mekaten andadosaken manah kula welas. Tumuntun sak mangke kula wantun-wantunaken mujo atur ngersa paduka Kanjeng Gusti Prabu. Ngemudi babakan perkawis menika upamiya alit. Burisrawa menika nandhang ewah krana anggenipun tansah gandrung kalian pun para sembodro. Sinten ingkang kecalan kejawi namung paduka duwin ingkang raing Ngastina. Ingkang badhe dipun cucuk dening Kanjeng Rama Prabu Salyapati Mandaraka. Mila babakan menika kula pasrahaken dhateng jengantika Kanjeng Gusti Prabu. Menggah sak mangke kados pundi anggenipun Burisrawa sageta kelampahan. Anyeti dhateng pun para sembodro, Gusti Prabu jagat dewa bathara jagat pangestungkara. Nuwun sewu Yayi. Menawi Yayi Prabu paring dawuh kemekaten menika ateges ingkang raka ing Mandura menika sinampiran pakaryan ingkang mokal kelampahanipun. Dhiripun paduka paring dawuh mekaten, "Oh nggih, sabab menawi dipun petang sembodro menika sampun boten legan malih. Sembodro menika sampun boten kenya malih. Sembodro menika sampun pinenggu dening kadang kula panengah. Inggih menika pun Arjuna. Mongko Burisrawa boten kedhatangipun tansah gandrung kalian kadang kula pun Bratajaya. Mesinipun ingkang saged ngulir budi menika pun Burisrawa. Dasaripun jagat menika dipun gelar menika boten namung sak godhong kelor. Nanging jagat menika wiyar. Wanodya menika boten namung sembodro. Wanita menika mboten namung kadang kula pun Bratajaya. Nanging jagat menika kathah para wanita-wanita. Minggahipun para widodari mbok menawi Burisrawa menika gaya widodari saged kalempan jer. Nyatanipun Burisrawa menika atmajaning nalindra. Kanjeng Rama Prabu Salya menika kirang menapa? Upamiya purun minggah wonten ing kayiwangan ngandhapaken widodari lajeng dipun gak jodhokaken dhateng pun Burisrawa menika kula kinten angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nanging saking pitanganipun ing raka ing Mandura ingkang sangat-sangat anggenipun menggalih babakan Bratajaya menika namung Burisrawa muta tuli kawontenanipun. Oh Prabu, wonten dawuh. Mboten maiben dhateng kawontenanipun pun Burisrawa ing kados mekaten. Kula piyambak ngraosaken raosipun tiyang gandrung. Mesinipun Gusti Prabu ki ngraosaken kados menapa raosipun tiyang gandrung. Nadyan jagat menika dipun jejer-jejer wanita parandene mboten saged wonten ingkang mlebet lenging manah kejawi namung wanita ingkang dipun tresnani mriku tumrap kula. Mila mboten maneh menawi Burisrawa nggadahi sloga ingkang kados mekaten. Nuwun sewu. Menawi Burisrawa nggadahi sloga ingkang kados mekaten menika tumrap kula ugi mboten maneh leres kendika paduka namung mugian dados ning kawuningan. Mugian dados ning kawuningan dhateng jengantika Yayi Prabu Duryudana bilih dereng dangu menika. Arjuna kaliyan para sembodro anggenipun mangun bale wisma, mangun tembayatan sampun pinaringan kanugrahan inggih menika wujud talining katresnan. Inggih menika wujud jejabang. Bratajaya sembodro adhi kula menika sampun nglairaken pun ang jabang bayi ing patutan kalian pun Janaka menapa inggih badhe kelampahan. Ing ngatasé wong wis duwe anak, wong wis omah-omah, tumunten kula mbudidaya megataken katresnanipun Buris anu Janaka kalian pun para sembodro. Supados sak mangke sembodro kula dhawuhaken kalian Burisrawa. Waduh Yayi, nyuwun pangapunten. Duh nyono cerak nyono sami mestani tonata mandura menika satunggiling nalindra ingkang boten gadahi raos kamanungsan. Sepisan kula wantun megataken katresnanipun sembodro kalian pun Janaka angka kalih kula wantun damel siya gesangipun jejabang ingkang sampun nairaken dening wara sembodro menika kala wau. Jagat dewa batur paman wonten dawuh jebul wara sembodro sampun kagungan putra
samangke sampun wonten talining katresnan anggenipun manggun Bali Wisma antarasipun kadang kula pun Arjuna miwawara Sembadra wujudipun jejabang ing sampun nairaken saha sampun weruh padhang hawa. Wiladalah. Lah inggih menawi ing bapa ingsuk kloso jenan namung derek kersa maduka anak Prabu Ngastina kula sumanggaaken namung nuwun sewu lunggir. Menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan menawi jengandika tumunten welas dateng jejabang ing linaraken dening pun Dewi Wara Sembadra ateges panjenengan mentala dateng kadang piyambak inggih menika anak kula pun Burisrawa sak menika tanganipun kantun awrat jejabang menika kala wau menapa awrat pun Burisrawa menika kemawon menawi awrat jejabang menika kala wau tumunten paduka mboten kersa damel srana supados Burisrawa kasembadan dhaup kanipun Sembadra. Lah inggih sampun mboten dados menapa nanging panjenengan badhe nyumurupi dhateng solah slaganipun anak kula Burisrawa ing kados mekaten menika. Malah nuwun sewu nggir mboten napa kula menika nglincipi carang apa-apak babar pisan mboten. Sawetawis Burisrawa sampun matur dhateng ingkang bapa ing kepatihan risak gedhakan menika menawi mboten kasembadan dhaup kalian pun Wara Sembadra samangke badhe dipun nentengaken pejahi Burisrawa. Lho menika menapa mboten bebayani nggir tumrap kula babakan perkawis menika kedah dipun petang. Babakan perkawis menika kula mboten maiben panjenengan ugi awrat anggenipun ngemban kewajiban minangka kadang redanipun ingkang rayipun Burisrawa nanging tumrap anak Prabu Baladewa inggih awrat. Jera anak Prabu Mandura menika kadang sepuhipun Bratajaya inggih Dewi Wara Sembadra. Lajeng kados pundi mangke surakipun para kawula, lajeng kados pundi mangke raosanipun para kawula. Menawi anak Prabu Baladewa tumunten Wentala damel srana pisahipun Janaka miwah Wara Sembadra. Lah menika Yai. Raos kula mbok menawi pamandharya saged raosaken. Inggih, kula saged raosaken nggih. Namung semantena babakan perkawis menika ugi monggo dipun rembak kanthi sae kemawon. Sampun ngantos sing mangke lajeng maduka anak Prabu masraken perkawis menika dhateng anak Prabu ing Mandura. Tumrap kula menika ugi mboten adil. Jernyatanipun menawi kula dados Nalindra Mandura, kula saged ngraosaken kados menapa raosipun anak Prabu Baladewa. Hi. Bawa Duno. Wonten dawuh, Ger. Monggah mbangipun Bawa Duno kados pundi? Ah, estunipun kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Jernyatanipun menawi dipun traju, kula menika ugi tiyang sepuh. Tur kula menika ugi wayang ngripun badhe nemtokaken sinten ingkang badhe kula belani. Burisrawa menika anak kula piyambak. Janaka Sembadra menika ugi anak kula piyambak. Mangka samangke Janaka lan Wara Sembadra menika sampun peputra. Inggih menika menawi mboten klentu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Anakipun Janaka kalian pun Wara Sembadra menika pinaringan nami inggih menika Raden Abimanyu. Mbok menawi ngaten nggih. Nggih, bapak menawan leres. Nah. Mangka nembe kemawon mro dhateng Padang Hawa. Nuwun sewu, leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni menawi babakan perkawis menika panci kedah dipun petang sampun ngantos sak mangke tuna tembe wingkingipun. Kula nyembangaken Bapa Tuna. Kula pitados kalian paduka Bapa ing Soko Lima. Piye Kakang? Miturut Kakang Penemban Durna, aku tak krungu penemumu piye? Nuwun sewu lho, Di. Nggih. Samulika dipun petang babakan anggenipun anak Prabu Baladewa menika nuwun sewu. Dipun tanting lair batosipun anggenipun mrungkepi dhateng negari Ngastina. Liripun kados pundi? Anak Prabu Baladewa menika sampun saged dados pengayomanipun para sata Kurawa. Pengayomanipun negari Ngastina. Ateges anggenipun lenggah wonten negari Ngastina menika lair batin, mboten kok lair tok. Ning batin ya tetep mrungkepi negara Ngastina. Inggih. Mila menawi panjenenganipun menika mrungkepi negari Ngastina, menika ateges Burisrawa menika ya dudu wong liya. Burisrawa menika ya kadang dhewe. Burisrawa menika ya rayi piyambak. Tarta anak Prabu Baladewa menika dados putranipun Prabu Salya mengku garwa Dewi Erawati. Iki Bapa Dura leres. Nah, ateges Burisrawa menika rayi panjenengan piyambak. Nuwun sewu lho. Janaka menika ya rayi panjenengan piyambak. Samangke dipun bobot kemawon. Bobotipun Janaka kalian bobotipun Burisrawa menika awrat pundi kula nyuwun sewu.
bener kuwi Kakang. Ning sing dikon bobot mesti bakal bingung. Loh, mestine ora kena bingung Dipatih. Nek kepengin rampungi perkara ya kudu milih salah siji, ngorbanke salah siji. Ning nek kabeh abot ora gelem ngorbanke salah siji, ora gelem milih salah siji, ya wis wis rasa candadak nganggo perkara apa-apa. Burisrawa rabi ya karepmu, Janaka karo Siap Sembadra duwe anak ya mangsa bodho wae. Wis ngono wae rampung ora candadak mikir Burisrawa rabi karo Sembadra. Ning kene ditanting. Ngono. Abot sapa? Nek abot para Sembadra karo Janaka ya wis tegese kudu mentala karo Burisrawa. Nek anak Prabu Ulawiwa kuwi abot Burisrawa ya kudu mentala karo para Sembadra, kudu tegal karo Janaka, kudu tegal karo bocah sing lagi lahir iki mau. Ya aku matur, aku matur. Kakang dina ora kaya ben iki lha. Tembungmu iso gawe rada padhang kahanan iki. Lombone ora metu wayangan nek padha. Panjenengan menika awrat dhateng Burisrawa ya kudu mentala karo Janaka karo Wara Sembadra. Samika ngaten. Burisrawa menika kadang panjenengan piyambak. Tur panjenengan mawon nuwun sewu mantunipun Prabu Salya. Panjenengan saged men menika awet pinaringan putra-putrinipun Prabu Salya. Angge ta? Iya. Menapa panjenengan sampeyan sampun kula inggih menika pun Raden Wisata. Wayah kula piyambak. Kan tegas panjenengan nek kuwi mangan bali semua kan pun Dewi Rawati menika lahir terus sing batin sakmangke panjenengan kantun awrat rayinipun Dewi Rawati menawa panjenengan awrat Janaka karo Wara Sembadra. Namun nuwun sewu menika wonten gandeng jenengipun kalian anggen pak lahir batin napa mboten kaya mateni ning alas pun rampung. Napa mboten dosa? Dosa iki wernane apa? Sampeyan jaman-jaman kok ngrebuk dosa. Nggih, matur napa nawala oh dosa iki wernane apa kula takon apa mana Prabu Kula Dewa menika boten sagah nanggung dosane durna sing nanggung dosane lho tenan to kok niku dosane sapa-sapa tak tanggung ora bakal wedi dosa iki sing nakokne mati ketemu wong ya ora tau ana sing takon dosamu pira ora tau pokoke anggere ning donya menika nganggo serban sing nganggo sarwa putih iku sing sarwa putih ketawa wong remesi perkara wong niku dosa napa boten ora ora ngerti sing penting ora wong remesi kula tanggunge kula tanggunge kula tanggunge kula tanggunge dosane mateni bocah kula tanggunge dosane gati wong mama kula tanggunge kula tanggunge amun jaban lalu rombongan kula nonton sing lalu lalu mengke dosa kula ajeng kula dumdum kali rombongan. Sing menang-menang tur dosane akeh. Rambuté mbrodol. Kok nang ngri dibuka kok tengah iki kebuka. Iku dosane pirang-pirang ya iki. Geng-geng. Santre-santre sukune mau kata. Dados sedaya menika sak mangke gumantung anak Prabu Baladewa katengi mawon panjenengan boten saged putusi kula boten saged putusi anak Prabu Durkana menapa malih ugi boten saged putusi saged dipun namung ngaturaken perkawis menika lah ingkang sampun ambi perkawis kedah saged putusi perkara menika gumantung awrat dhateng pun Burisrawa menapa awrat dhateng pun Janaka lah rusyanipun napa rusya niku lho sing kudu nanggung resiko. Resiko ini pun di mereka merayawat para Sembadra berarti Durnolok nanti berarti antegas benar-benar anak Prabu Baladewa mereka buatan lahir batin wonten garing istina ini anak Prabu Baladewa mereka lahir batin wonten garing istina oh tegas ini pun penjenik wadewan sampai di pakar yang ngawrat kemauan pulau kinten sagah ngelaksanani mereka merayu lahir batin ngel sigro-sigro yang permono bonco
sikro ngrakit nawang sesongko. Nalindra Mekmarwa Singsang Tatriku mulung mangrempak Tatriku mulung mangrempak ing wadya Kurdha Kura reka kiri-kiri Jagat Pangestu Koro. Waduh, menawi carane pun mengatakan kula menika mersasat dipun pojokaken dhateng kawontenan. Kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Kawrawang dipun menggalih perkawis menika nggih. Lagi. Samun ngantos kula menika dipun kinten setunggiling nalindra. Ingkang boten rukup dhateng kesagahan kula lan kewajiban kula. Minangka dados pamomonging para kadang-kadang kula Soto Kurawa. Ateges menawi Burisrawa sang mangke gagar widaranipun jawab kalmun kula Sembadra. Padhiripun entengaken pejahipun Burisrawa menika kula derek kecalan. Kula dinten sampangke samulo tetepaken. Samun ngantos kedangon kula mapan wonten negari Gestina kula nyuwun pamit. Kula badhe njungjuk dhateng negari Dorowati. Yayi Prabu Dorowati Wara Sembadra samangke menawi mboten purun kula boyong wonten negari Gestina. Ah, nadan kekadangkat kula piyambak rawe-rawe rantas malah-malah bangkai kula. Kulho balik, kita mau ngomong.
kalau balik mereka nggak malik paningale ngomong sih kudu dibalik paningale kula kok akeh wong sing manut karo sampeyan kula malik. Kados pundi. Ah, samangke saenipun gandeng. Anak Prabu Baladewa menika nembe paring pangandikan. Wong sing jeneng paring pangandikan menika iso tenan, iso goro. Tegese iso tenan, iso goro. Iki mau nang kene ngene ya, Dipati. Anak Prabu Baladewa sagah bakal megatake katresnane Janaka karo Wara Sembadra. Wara Sembadra diboyong marang negara Ngastina, terus anake Sembadra sing jeneng Abimanyu mau dipateni. Nggih. Ning niku ora lagi omongan. Nggih, nggih. Sing jeneng wong ana omongan iki iso ngapusi. Nggih. Mula aja nganti anak Prabu Baladewa menika ngapusi. Ah. Saenipun dipun ketamaken para Sata Kurawa dipun pandhekani Adipati Harya Sengkuni ing menika dadi cucu ing ngajurit. Sampeyan iki nek ra goleke gawean kula ngapa ta? Aku dadi kula sing kudu dudu dadi cucu ing ngajurit. Kurawa niku nek karo sampeyan mesti manut kabeh. Oh, nggih. Kurawa didhawuhi supaya niti priksa anak Prabu Baladewa. Mengenai anak Prabu Baladewa menika estu-estu sowan teng negara Ndarawati megatke katresnane Janaka kalih para Sembadra sartane boyong pun Abimanyu. Nah, niku ateges Prabu Baladewa menika pantes dipun inggahaken wonten pepanggunan, dipun sembah kaping sewu, tegesipun netepi dhateng pangandikanipun. Nggih, nggih. Ning nek, ning nek, ning nek. Ning ning nek ora? Nggih. Ateges anak Prabu Baladewa menika namung goroh. Wajibe wong goroh menika aja dinaik pangapura. Rencak ning dalan. Oh. Anak Prabu Baladewa pateni. Weh lah. Sampeyan kulo rumangsaku sore-sore kok wis mateni wong loro. Lho, kula niku kudune mateni wong enem. Nek mateni wong enem, ah kula nggarok. Oh. Pendhita nek kulinane main ya ngono kuwi. Mateni wong loro mboten apa-apa dipati nggih. Abimanyu pateni, Baladewa nek ngapusi pateni. Pun pokoke kabeh sing kira-kira ora manut karo wong Astina pateni. Nggih. Mengkeming kari turah wong loro sak donya ming kula karo sampeyan. Nah, bungai. Ya nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih, Pak Mandaryo. Wonten dawuh. Sata Kurawa dipun pidhalaken. Sendika ngestaken dawuh mlapat tindhaipun Kakang Prabu Mandura. Menawi ngantos dura, anggenipun badhe mejahi dhateng majanipun Sembadra, Twin Boyong Wara Sembadra. Kula ora sudi negara Ngastina kanggonan nata Mandura. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bondo tangane kerincung sikile. Bondo, bondo. Leboke Pak Kunjaran. Leboke, pokoke dibondo terus leboke. Nggih. Yeah. Dewate, pripun? Sesuk kula nek pentas ora arep godolop, Dewate. Burung apa-apa wis ayo. Ning niku jajane le seneng nek pengenten iki, mengko teng omah do nangis kabeh. Nggih. Merko do ora dipemetu. Ah, nggih. Nggih.
Karto Warno, wonten timbalan ingkang dawuh. Budhana kang padha sibeng sun kunten datun. Kawula nun para madal pasilan. Nyun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Karto Warno. Purna gatining pananggilan. Sanata sawetun kedaton deluk saking dampar kula kedampit gambaran gading kadhangen sanggaring para banjeti manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Nara. Rutina ning pasewakan Pusana Sutra. Sasongko wayahnya lagi lumaras mangrengko lareng puri.
yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring keswa Jalatri kapitan ing Surya dening Wangkawa Handra sumembur saking salira risang sekaring nalendra lela lela risang sekaring nalendra sukmeng nala prom setyo Asmara Dewa Dewataning Sukmeng Nala Salira Madibya Dibya Sanata ngandika alon om ning wangsukmu nang madin luwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning ubadara Koko Prabu ndadosaken ngagap sotaning manahipun ingkang rayi Durwati Rawuh Maduka kepareng kula ngaturaken pasegan pono rami Koko Prabu Yo Kresna ndak tombah karya bombong penggalipun kakang ora liwat pangestunipun kakang bayi tampan lono Yayi Prabu kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Yo Yayi Prabu kaya wis ora kurang kepenak Kakang Prabu Aku ngaturake sembahku katur yo Kakang. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Yo. Bratajaya lara ireng dak tampa, si Adi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat Pangestu nipun Kakang Tampanana piye? Anakku lanang yo atmajamu. Ora kena sambe kala apa-apa. Pangestu ning Kakang Mandura tansah pinanganing kawidadan. Syukur, syukur Sembadra. Kula ngenten kanthi becik. Kuwi talining katresnan antaraning kowe lan bojomu. Iya, Kakang. Oh. Nadani ingkang putra mringgatanipun Gatut Kaca ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Tetuka tak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tampanana, kula bendika jimat paripe. Dayan ana ing kasantosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki tak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana. Diweji nglantarake sembah bekti kunjuk. Kakang Pati Udawa tak tampa tiba sepadha-padha. Dipun prayogaken anggenipun lenggah diweji ing Mandura. Yo, Kakang Pati Udawa kaya ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nuwun sewu, sampun kinten kula kumelancang. Ndadosaken kaget raos ing manahipun ingkang rayi ing Durwati dening rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi kepareng kawedharing kathah mengko suara sing kados pundi kepareng kula nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Kresna iya kula wonten maring ngadhawu wale-wale apa praptanipun kakang ana ing negara Durwati sepisan tilik marang rajaning si Adi sak kulawarga dungkap angka loro wis sak trepe pun kakang menawa dadi kadang werdane Bratajaya ya si loro ireng anggone entuk kanugrahaning dewa wujuding putra Gone wis mangun bali wismu kelawan Si Arjuna wekasan pinaringan talining katresnan
wujud Atmat Janing Sembodro. Inggih. Kaya ngopo bombong pengharimpun kakang, tan murungo isi ono ingkeng nerusake lajer sejarah Manduro. Kasih ngian mekaten kok, Prabu. Ya mengene Kresna. Setemene Prabu aku iki bakal matur ngersane gaya Prabu Ndorowati. Kepareng kula cemadung dawuh. Wonten mangandika menapa kok Prabu? Sembodro kuwi rak ming dudu adimu tok. Nanging pun kakangku ya minangka dadi kadang werdane Sembodro. Inggih. Monggo kabagyaning Sembodro iki mengkene mau persasat tumplak pun jen sinundul puyuh kaya kejugurukan Wukir Sari klepaning samudra madu. Kula wangsa ing Mandura dene adiku wadon Woro Sembodro wis gendong dotong-dotong wujuding punang jabang bayi ya kuwi atmajane Si Abimanyu. Eh kasinggihan mekaten. Kabagyan iki mengkene mau aja si Adita ing ngrasakake. Ana jumeng kula warga Ndorowati sing padha ngrasakake ning tak jaluk kabeh supaya rata. Tegesipun ngados pundi? Bratanipun kakang ana negara Ndorowati yen dikeparengake aku tak mboyong Woro Sembodro lan Si Abimanyu. Ora ketang mung pirang dina sarta munggahe sesasi munggahe meneh setahun. Woro Sembodro men mapan ana ing negara Mandura sebab kabar sing nak tampa dina iki Woro Sembodro nedeng ditinggal karo Janaka ya Permadi. Mula kabagyaning Woro Sembodro nggone momong atmajane ya kuwi Si Abimanyu apa mbok lilani lan mbok keparengake pun kakang uga bakal ngrasakake. Momong lawan atmajaku Si Abimanyu marang negara Mandura. Eh, Koko Prabu. Estunipun kula mboten wantun badhe anduwa dhateng parang Paduka. Jernyatanipun Sembodro menika tasih kadang Paduka piyambak. Namung semanten Purbawasisa wonten astanipun kadang Paduka pun Bratajaya. Loro ireng. Ngono dawuh mopo kakang? Kadangmu sepuh Kakang Prabu Baladewa rawuh ana ing negara Ndorowati ing wigati kepengin ngrasakake kabagyanmu. Kepengin ngrasakake kabagyanmu. Nggone Si Adi wis kagungan putra. Ora ketang mung sedhela leganana penggaling Koko Prabu Baladewa supaya Si Adi budhal. Kelawan atmajamu Si Abimanyu mapan sawetara wektu ana ing negara Mandura sinambi ngenteni timbuling ya kuwi Si Permadi, ya bojomu Si Janaka Woro Sembodro. Ing Wanadya Yutama ngambararum ngambararum Sang Kusuma ong gembrang-gembrang yen ngandika ong piye Sembodro kakang aja kinira lamun Kakang Prabu Ndorowati ban cindhe ban silaten. Upama Kakang Prabu Baladewa bakal mboyong aku lan anakku Abimanyu. Prapteng negara Mandura aku ora bakal selak. Sinambi ngenteni ya kuwi rawuhe Kakang utawa Raden Janaka. Ngono wis sawetara wektu ninggal marang kasatyan ing Madukara. Dadi Woro Sembodro gelem tak boyong marang negara Mandura. Kakang Prabu dosa apa ingkang bakal ndak sandeng yen to aku wani anduwa marang keparenging Kakang Prabu Baladewa. Alah. Wah, ya ngono kuwi. Ngono kuwi Sembodro. Merga Ndorowati lan Mandura kuwi loro-lorone katunggal. Mandura ya Ndorowati, Ndorowati ya Mandura, mulo jelo bedak-bedake. Kowe mapan ning negara Ndorowati tan ora beda kowe mapan ning negara Mandura. Mula kangsa kowe ayo bareng lawan pun kakang. Anakmu gendongen. Kresna, aku njaluk pamit daya-daya kaslak kepengin nuduhake Woro Sembodro lawan garwaku ya Mbak Yumu Erowati supaya bombong penggali. Kula semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Sembodro. Ana apa? Ayo mangkat dina iki. Ayo Kakang Prabu ndak direkake Kakang Prabu Mandura. Thank you.
Narpati Dwinares Dwinares Woro Kresna Kalangkung tresnanira marang Dyabanon Sinawi Oh Kakang Prabu Piye Kaget atiku bareng ora panglingi iki rak patih Sengkuni karo Begawan Durna Iya, pancen bener. Ngendi kamu duk sekawit bakal mboyong aku neng Praja Mandura lah kok dadi malah ana Sengkuni karo Durna iki karepe kepiye? Kusik, para Sembadra, kusik. Aja kaget. Setemene kowe tak kandhani. Nggon kepengin mboyong nglawan kowe ora kok jumujuk marang negara Mandura. Nah iki mau janjane pun Kakang saka negara Ngastina. Wondene dawuh Kyai Prabu Duryudana banget bombong marem seneng penggalihe merga wis krungu yen krungu kabar yen to Janaka nggone mangun Bale Wisma kalawan Sira Yayi Bratajaya wis pinaringan momongan. Mula kabagyanmu iki mau akeh sing padha kepengin ngrasake. Lah, karepe Kyai Prabu Duryudana kersane sadurunge kowe prapta ning negara Mandura, kowe tak kanthi dhisik ora ketang sedila mampir ning Ngastina. Inggih, nggih. Margi menapa ingkang ngeraka menika pitataning jalma unusaning titah. Sinten sing boten remen menawi saged kampiran satunggiling putra satriya ingkang kalukengrat mbok menawi sak mangke saged paring daya kekuatan dhateng Sanghyo Parasata Kurawa. Ora ngono to Kakang Durna. Kakang Durna. Nun. Ora ngono to sampeyan iki ngematke apa? Ngematke Sembadra e. Oh, lah kok dadi kaya ngono Sembadra. Ai senenge ora jeneng mokal, wis jeneng. Bocahe wis lah isih cilik, isih bayi. Nggih. Kamu mesti wis kaya ngono tadi Pati. Nggih, nggih. Banjur lambene para mak yek ora. Mbah ya wis. Nek didelok saka sikil lak gedhe sikile ingkang garwa. Prek. Kamane ku senengane ngecek kare kula niku napa ora ngecek apa kula tak takon. Lah nggih kula niku mung ngomongke upune wae gedhe pupu garwa sampeyan. Nggih, nggih, ning atos. Nggih. Menika kersanipun kados mekaten. Lah mula saka kuwi Sembadra, kowe ben diderekke Patih Sang Paman Patih Sengkuni lan Bapa Durna. Wondene Abimanyu saka tresnaku kalawan anakku lanang Abimanyu. Lilanana tak gendonge tut wuri kalawan lakumu. Apa kudu ngono Kakang? Ya, kudu ngono. Mergo pun Kakang saka tresnane kelawan Abimanyu kepengin banget aku nggendong Abimanyu ora ketang sedilo. Tak kudange anakku si Abimanyu. Ing. Kagiat risang kapirang ngurinangkul kinembet-kembet. Dosang reknaning bawana. Oh. Bener, Nger, Sembadra, bener. Bener ngendikane kadangmu sepuh ing Mandura. Ngono? Kowe mlaku dhisik karo aku karo Adipati Hayo Sengkuni. Wondene anakmu ya putuku si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa. Apa si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa, kowe tak gendong. Loh. Aneh lah. Kok njur ngalup kaya ngono. Anu. Bodono. Nggih nggih mboten, nggih mboten. Kanjeng kula menika supados mlampah sareng kaliyan kula. Lah, rak ngaten. Ampun nganti disenggol ati kula api si Sembadra. Oh nggih nggih tak kedhawuh. Piye Sembadra? Aku percaya marang Kakang Baladewa. Anakku Abimanyu tak pasrahke marang panjenengan aku. Tak mlaku karo Patih Sengkuni apa dene Begawan Durna. Ya wis kono tak gawani anakmu aja kuwatir. Apa kowe ora percaya karo aku? Ora ana jamak lumrahe aku bakal nyengsarake karo anakku dhewe. Abimanyu kuwi getihmu padha karo getihku Wara Sembadra. Thank you.
Sampun ariya wonten menapa? Kurawa bubar sarseran. Nung sampuyang numbuk bentus pelajaripun enten apa? Senjaki kali Gatut Kaca ngamuk. Sumarep menawi ingkang rayipun Dewara Sembadra melampah sarengan Kurawa sami ngamuk Kurawa bubar mboten kanten-kantenan nggih. Lah rak tenan to, Pak Jan. Griwikan dadi grojokan geguyon tali tangisan Prakuta. Wonten dawuh Abimanyu gawanen. Nggih. Aja mbok kene dinti ning kowe kudu ngenteni aku. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Aku tak nyingkirke Setyaki karo Garuda tak kandhanane bocah loro kae. Nggih, kantos satus dika yo. Anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumalu dukuntur getup ong lumimbak penyukang kumambang ong Gatut Kaca wonten timbalan bu Setyaki wonten timbalan bu Prabu. Sing akon kowe ngobrak-abrik Kurawa sapa? Ih, mboten wonten. Lah kok dadi kowe itu mandang ngobrak-abrik Kurawa? Ngongasahi kaprawinan. Gembelo sirahmu gleleng pacamu dume kowe dadi satriya. Dijedi ana ing Suralaya. Terus sapa-sapa arep coba? Saben ana wong arep coba, ngono apa piye? Mboten. Dasarmu apa? Kuatos raos sing manah kula. Kuwatire Bibi Wara Sembadra tindak sareng kalian para soto Kurawa. Mongke ingkang gadah niat boyong Bibi Wara Sembadra menika Kanjeng Wu Prabu. Kenging menapa tindakipun boten sareng patuku Kanjeng Wu Prabu nanging sareng para soto Kurawa. Gatut Kaca, wonten dawuh. Yen durung ngerti iki takon sik, nek wis takon, mengko ditimbang bener lan lupute. Nek kira-kira bener, kowe bener sakarepmu karo ngamuk sakarepone, nek luput piye? Apa ora mirang-mirangke karo awakmu dhewe? Riki. Parengipun Dewi Prabu Duryudana kepengin kenggonan Sembadra lan Abimanyu ra ketang sedilo. Mula Sembadra takon bareng lakune karo para Srata Kurawa dene aku nggendong Abimanyu. Mergo aku ki makne gedhe. Aku ki makne gedhe Abimanyu nek nganti aku ra nggendong karo Abimanyu do nyono cerak nyono. Aku wong tuwa ora tresno karo anake Bratajaya. Mekaten. Oh, ya. Ih, Prayu Dela mekaten. Kula kantun nderek. Ampun pitados nggih. Ampun pitados. Dhewe kedah wonten buktinipun. Setyaki kedah wonten buktinipun. Setyaki, wonten dawuh. Kowe ngopo kowe? Mboten napa-napa. Ora apa-apa padahal aku ora krungu, iya. Kowe budheke wong tuwa ngono apa piye? Mboten. Kowe ora percaya karo pun Kakang? Nggih, pitados. Nek do percaya mungkin. Ayo bali. Bali ning Gorowati rasane tetep melu-melu perkara iki. Iya, ngestaken dawuh. Bali. Nuwun ngestaken dawuh. Setyaki bali. Ih, kula badhe tenguk-tenguk wonten ing mriki. Ora bali tak glandang negara kowe. Oh iya, ngestaken dawuh. Ayo do bali. Do iki ngestaken dawuh. Ayo gawes. Pun tinggal, kula cumadung dawuh. Oh, das pun tinggal lho. Ingkang putra pundi? Jumbo kangenipun Bapa Durna. Jumbo kangenipun Bapa ing Saka Lima, anak kula Abimanyu kula titipke Praguta. Praguta kula paringi pusaka lan kula dawuhi supaya golek wrangkaning pusaka. Mesine Praguta wis tanggap
niku sasmi taning Nalindra sing dawuh supaya merjaya dateng sinten iki mawon. Ah, lole, lole. Mboten sampean kok seneng banget mergane napa? Amanu sama jenis Sembadra mboten gadahi anak melih. Janaka mongko lunga. Burisrawa sida gelem urang nggih. Lho. Niat sampean pripun? Lho nek Burisrawa mboten gelem niku kula samata ing gati sewai go ing diri. Tuwekan ora nyebut ora. Ayu ya ayu ngomah. Tak sekop cengelmu lho, Dik. Suwe-suwe kok nganyelke lho. Angger omongan kamu nyenggol wong omah, nyenggol wong omah. Ayu elek ya, Ben. Nggih, nggih. Bodono. Wonten dawuh. Paman Arya, wonten dawuh. Pun kasembadan panjangkanipun ingkang putra pun Baladewa. Samangke saged nuruti dhateng kadang kula pun Burisrawa. Ah inggih, nggih, mbok menawi dados kabagyan ingkang rayipun Burisrawa. Nggih, mawon. Siwa Semar iki wujuding bocah tenan. Wah, jan. Ai sapa kowe? Isih cilik kaya ngono kaya ditinggal nang alas. Piye to? Braya tudu. Udu. Aku tak ngono ya. Heeh. Bocah tenan kok, Gong. Wah, jan. Bangsat iki wong tuane. Iki mesti hajil hubungan terang gelap. Gelap, hubungan gelap iki mesti bingung do tanggung jawab terus anake dibuangane iki. Wah, wes. Dosane nglekepe anake tok. Nek ana kaya ngene iki do ora gelem tanggung jawab, wes jan wes menungso apa? Pono kawan Petro, dalem, Den. Iki sapa titi periksanen? Nih, aku sing pinter nitik kok. Lho. Lho. Lho, lek iki Kang Roko Ndara Abimanyu ngoten lho Ndara. Oh. Oh, anjir. Ndara iki Ndara. Atam Mas. Kakang Mas, penjenengan kenging menapa? Impen sampeyan kok durung-durung wis ndara dasih. Alah ndara, sampeyan boten siram pinten dinten. Ampunipun kok ngantos kaya ngoten. Bocah iki nek esuk iki nek mripate ora tau melek. Sing tok rungkep iki sapa? Alah Gus, walah. Ah kaya mesem e. Akhire nek Ndara Wijaya bul bokonge Semar. Dari ing semilak. Kaya senyum karo aku. Tiwas tak rungkepe. Oh wong tuwa. Antil mencelat kowe. Sesona ini nggak sarung kisah ngelobok. Sarung cupet nggak sarungan. Cerai kan? Kan? Ini aku tengok terus-terus ini.
tas. Ah, nanti kok salah tuh aku. Bahasa sama tuh, eh. Kakang Mas penjenengan kenging menapa? Kakang menapa, Den? Bocah niku kengroko niku sajake wis sawetara teng tengah ngalas. Tutuke klecam-klecem. Niku bocahe ngelak manggendong ayo jak bali teng negara Ngamarta. Saking kutha sanggoro kula yen tandulsa amangku sang tyautom monalendra muda wonten sawening jejaka ingkang ngaglak tengahing wana nenggih menika ta warnane satra saking gisiking samudra atmajaning dewi anggana warik nenggih Bambang anggana dewa ingkang mijil saking gisiing samudra nalika semanten angenam-nam penggalih mapan wonten tengahing wana mulat praptaning sang Sumitra ndotong-dotong punang jabang bayi. Katon lirgin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ono wujuding jejoko ngaglah ono yang tengah yang dedalan kowe sopo takon marang aku mburi soko yang bertapan gisi ing samudru putraning Kanjeng Ibu Andono Warik aku Bambang Andono Dewa. Bambang Andono Dewa, iya dasar keporo nyoto kowe sopo Raden Sumitra. Raden Sumitra, iya ingkang buri sopo aku Semar, aku Gareng, aku Petro, aku Bagong nuwun sewu Den, iya Petro, iya piranganipun tiang-tiang teng wana mboten wonten ing kegetingan ngeten. Monggo Ndara Abimanyu keng roko kaningaya teng tengahing alas. Ora mungkin Ndara Abimanyu niku iso mbrangkang saka Ndarawati tekan tengah ngalas. Mesthi ana sing tumindak culika. Monggo teng riki sing ngenten amung Bambang Andana Dewa niku. Mang takoni. Napa niku sing ajeng gendak sikara karo Ndara Abimanyu lan duwe niat apa kok arep gendak sikara karo Ndara Abimanyu? Ayo ngaku kowe, no Dana. Lho. Dono Andono Dewa. Ora ngerti perkarane malah nucu marang Andono Dewa. Ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Ayo kowe ingkang gendak sikara karo kadangku sepuh Kakang Mas Abimanyu. Kowe ingkang ngikara ning tengahing alas. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi. Ngaku ora. Sampeyan sing gendak sikara karo Ndara Abimanyu nganti Ndara Abimanyu mapan tengahing alas. Bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Ha? Lah kok dadi mang sia-sia ning tengah alas.
iki sapa malah muring-muring karo aku. Ah, muring-muring bae. Ora ana menungsa liya kejaba sampeyan. Berarti sampeyan sing gendak sikara karo Ndara Bimanyu. Wah, wow, pancen bagusmu bagus ning ora duwe rasa kamanungsan. Ora pantes kowe urip pengalam padang. Nek ora lega rasane atiku nek ora males lara wirang. Gerae Ndara Bimanyu ning mapan ning tengahing alas. Aja ngawu gawar-ngawur, ngawur wae. Dar wae. Wen sisan bae pokoke anggrono wong ketok tak salahke. Omonganku ya, Tru. Ha iya. Ndara Bimanyu nganti nangis. Nganti kaya entek luwe mripate nganti mentrul-mentrul kaya ngono kuwi. Apa, Tru? Mentrul-mentrul. Nomong gak tampo lho. Iki lho, ngisor mripat iki blenduk-blenduk nek kaya kok kaya nangis to. Ha iya. Wis bener kowe nolo garing. Ora san dadak melu-melu. Nadan kanthi gendong Kakang Mas Abimanyu. Kridane Antun Dewa bakal tak rampungi. Ngatos-atos, Ndara. Iya, nolo garing. Lang lengeng driya mangung kong. Saking kaprawiran. Nadyan lagi sedih lho wayahe aku wis bisa mbobot marang kadigdayanmu lan kasektenmu. Nyata satra pinunjuling apa-apa mrut jeling akarep. Nanging apa kira-kira kowe kuat nadai jemparinge Andana Dewa? Linepasake saka Gandewa
tumancep ana ing dadam ora sirna marga layu jeduntang Raden Andana Dewa Raden Sumitra. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ora tumama dadane Sumitra jemparingmu iso gawe babak kulitku aku meguru karo kowe Kakang Mas, Kakang Mas Abimanyu, Kakang Mas. Sampeyan dilepasi panah ora apa-apa. Lha kok jebul panah itu mancep nang gigire Ndara Abimanyu. Ludira sumembur kados mekaten. Kakang Mas, kula mboten mangertos. Agana Dewa kowe mateni cah cilik kowe. Dongake ora slamet nang dalan. Setan kabeh. Gugup ya gugup nek ora ya ora terus rumangsane ndasku ki watu apa ya. Kanggo pancatan wong pirang-pirang Andana Dewa penyakit kowe. Kowe ngeculke panane rung iso manah ki aja iso manah. Sing tok. Apa jenenge kuwi? Sing tau panah karepmu Ndara Sumitra ning ngerti ya kena gegere Ndara Abimanyu. Den sampeyan pripun Ndara? Bagus. Dudutke panahe. Aja nganti mancep ning gigire Kakang Mas. Nadyan Kakang Mas wis sedo. Dudut no panahe Bagong. Nek dudut gak dud ngono. Aja dintul-ntul ndak Kakang Mas malah kloso loro. Gegere bolong semana kok bocah. Gegere bolong kok kan ora tekan ning pati. Andana Dewa amuk legane atiku kowe. Kang Mas, kula ngertos bilih sedaya lampan menika tartentu kula badhe nepataken dening pepundhen. Awit kula sampun wonten anggendhong Kakang Mas Abimanyu kula ajak supados perang mengsah Raden Andana Dewa Kakang Mas. Monggo kula dhiraken kundur dhateng negari Ndrawati supados rinukti dening Kanjeng Wuh Prabu Sri Bathara Kresna Kakang Mas.
iki sapa? Bature Ndala Sumitra. Ora iso manah aja manah. Ngerti ora aku manah kena sapa nyok? Sing tak tibani Raden Sumitra. Wah! Mudir. Setan. Panamu ora kena Ndala Sumitra. Neng kena Ndara Abi manyu. Salah ibu cah wingi sore digendong dijak perang. Oh, aku ya ana cu. Mangkel aku. Narapi manyu sedo. Narapi manyu sedo kena panah mucok. Jan-jan cok, jan-jan. Setan kowe. Ora duweni. Ora duweni atrajet. Ayo. Iki gamelane kok demen kowe iki piye? Piye? Ora dipercaya kanca-kanca kowe. Oh, doyak trodo doyak yo. Dewa nyemplung segoro. Coba si arah iso nututu nyemplung. Waduh. Petro, Petro. Moh. Antil. Aku ra iso renang kok. Garing. Biasanya ro adus neng kali to. Nganggo ban nih. Oh. Ora iso langang nih. Oh, malah wong sing temaman ngono kae. Kok minggir neh, Gong? Lah kepeneh aku. Lah senengane kowe iki aneh-aneh kok. Konjur maplung ora. Eh, Petruk. Gareng Bagong ora ngrampungi perkara. Sedane ndara mabe mayu ditata ipatine awake dhewe. Wuih. Wes. Ini ya cetek-cetek dasmu weh. Weh, mun jaluk punji aku weh. Aku ini kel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 e. Terorangannya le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 . Aku ngombe tenan kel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 e. Santai gong, santai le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 l
Orang dikrekarke lho kok. Niki jenenge Ade. Aku rasa mbekan to. Ya golek Semar yo. Anakku cah bagus yo kene. Sawetawis kula tuwi dateng jedharatan. Nanging jebul pinanggipun kepanggih rubeda Kanjeng Ibu. Patobat, Pat. Ana rubeda apa? Kula dipun mestani mejahi dateng lari. Tumunten kula perang kalian kadangipun lari menika. Kula nglepasaken jemparing boten kenging dadanipun. Kadangipun lari menika nanging kenging lari menika satemah pejah.
sedaya ingkang momong lare menika sami ngoyak dhateng kula obat-obat. Apa kira-kira sing padha ngoyak kowe wani manjing dalem ing samudra? Nyatanipun sami wantun obat-obat. Anakku nggir kono semingkira, mengko bapakmu sing bakal ngayomi marang kowe. Jero segara kok ana gua api banget kene, Pak. Lho. Terus? Gere ne. Lho. Kok Pak Bos? Ae. Bagong kae ngopo wis ora ana banyune kok glelenge ra jam. Petro ya ana wong lucu senengane ngene. Welo. Bela. Anter meneh. Kyai kok kaya ngono lho. Jan wis. Kare ngententeke temenanan. Bela. Edan. Ya Tru. Ana wong bagus ki jan luar biasa tenan. Wah, dan wis. Semar. Nggih. Nolo garing Petruk lan kowe Bagong. Batu-batu. Pengen pirsa dateng lak tiang-tiang menika kuwi ponakawanku. Piye-piye? Lah ponakawane kok bujung-bujung datenge putra? Eh, mangriyen. Kok nyebut keng putra menika? Aku Antono Warih. Antono Dewa kuwi anakku. Lah bapakne? Bapakne ya iki. Ngandel ora. Jajan. Nang ana trit nang kene trit. Telotak telotak. Mbok ya semen kowe iki ya ngopo ngono lho. Apa senengane ora? Ana apa Semar? Sampeyan nek kula kandhani mesti mengke muntap. Nek ngantos muntap, sing mangdukani putra sampeyan. Anakku sapa? Andara Dewa. Sebabe kula caos dipriksa nggih, Den. Kang putra Ndara Abimanyu niku kula temokke teng alas. Mboten? Kula temokke teng alas. Lah banjur. Ndara Abimanyu kula temokke teng alas sing nemok kali Ndara Sumitra. Lah terus pinanggih kalian Kang putra Ndara Andana Dewa. Nganti selin surup, selin surup. Dadi perang, kok Kang Putra nglepaske panah. Ora kena Ndara Sumitra, ning kena Ndara Abimanyu. Lho. Lah anakku piye? Ndara Abimanyu sedo, Ndara. Nuwari. Wonten paring adil. Bab iki ora kena disangga entek. Mesthi ana lakon ingkang tumiba lawanat majaku Abimanyu. Manjinga kalpika. Mengko mangsa kala ingkang wis tak temtokake sira lan anak-anakmu bakal tak tepungake marang para Pandhawa Donoari. Tenan ora. Anake sing ditresnani tak laporke tekaning pati. Andana Warih, kowe manjinga. Kalpika karo anakmu mengko mangsa kala tak tepungke karo kulawargaku. Enggak aku sono ditepungke aku ora setuju. Ya iya. Maksude piye maksude? Maksude ngene lho, Truk. Nek Ndara Janaka iki nepungke Andana Warih karo Andana Dewa iki garwa lan anake aku ora setuju. Aku pokoknya ini setuju, Ndara Janaka ini mengintok Ndara Abimanyu. Anu sembut. Anak-anak Ndara Abimanyu, wes titik kowe. Ndara Sri Kandi. Aku jane ora padha-padha. Larasati. Ora cocok. Manuhara. Kowe meneh. Oh, berarti kowe jane ora seneng karo garwa-garwa Madukara to? Ora.
Asli. Ayo do mangkat. Mangkat nanti. Mangkat metu saka kene iki nang negara Ndarawati ora kok iki dirampungi kok, Gong. Ayo, men. Kowe iki ya ngapa mbok gokok nang kono kuwi? Ngenteni kowe kowe. Apa kene sar siap mangkat to dadak dinteni ngapa? Kanjeng langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung toro iya pun ngakang ngatur lagi panuun ingin tanpa pepindan dini si adiwis rawuh oning negara Ndarawati iya mergosoko mangir aku sembodro ingin kaboyong dini koko Prabu Baladewa iki mau Gatotkaca wis matur purwa madya wusanane samendang orang ingin ngarembit iya ya mong si adi ingin tak aturi supaya sowan ana ing negara Ndarawati jejaga mbok menawa ana payo payo katemping samirana Kresna kakangku wo kula ingkang sowan wo wancine Abimanyu kudu bali marang panguwasaning Gusti Sumitra. Wonten dalem. Kakangmu iki mongen yen lagi ngelak mongko ibune lagi ora ana. Coba to, jajal omben ana banyu sendang kae supaya ora katon sanget si Abimanyu. Ngestaken dawuh. Oh. Koko Prabu, sepinten kalepatan kulo diagung pangaksami, Koko Prabu, kulo sampun lirwo, kacarios, kakang Semar sumusul dateng kulo, matur bile Abimanyu pejah, iya, Koko Prabu, tok tangisono wis ora ana gunane, wong Abimanyu wis tekaning pati, ngibarate lohmu nganti dadi getih. Ora bakal iso urip meneh. Menapa mboten saged dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma. Tak ungkuli bola-bali ora urip iki kunarpane dirukti dening Sumitra Janaka. Kowe ngopo kowe iki? Wong sedhek dituthuk. Dara Kresna paring dawuh nek wis diungkuli kembang kula bali ora urip. Nangis ku. Pilek. Kira nek nangis bul pilek. Poko Prabu. Wis ora usah perlu tok tangisi. Tok tangisono tanpa guna.
Ya mau saiki, kok majibane wong lanang aku tak takon karo kowe coba Wangsulana. Yen bojone diarah karo wong, mongko mangkel-mangkle wong lanang kuwi dirusui bondo donyane. Yen dirusui bondo donyane ora nesu, dirusui bojone. Yen dirusui bojone ora nesu, dirusui anake utawa anake dipiloro. Kuwi mesti tekan ning pati utawa mesti bakal nesu. Nggih. Lah kowe iki coba anakmu dipateni, mongko bojomu digawa karo Kakang Prabu Mandura, jarine Gatotkaca ngener ning negara Ngastina. Kowe ora mobah, ora mosek janjane kowe tak takon karo kowe. Kowe iki tresna ora karo Sembadra? Petruk iki ya ngapa nyuwuk barang iki ya ngapa? Tanpa omong, tanpa nganggo piye-piye Gatotkaca. Wonten dawuh. Pamanmu Kawatawatana. Sedika. Durung kersa kundur ya rasah bali sik. Ora, aku wis kelir wayo bali sik. Sembadra pun iso teng negara Ngastina. Kula mireng kabar nek Wara Sembadra Kakang Mbok Bratajaya pun teng Ngastina. Kula wis nyandang cara manten Kakang Prabu. Kula wis nyandang cara manten, kula dicaupke karo Mbok Bratra. Dicaupke karo Mbok Bratra, Prabu. Bratra. Kula usik. Nggih, pun mboten kuat nih. Kula pengen rabi. Yo. Ning sawangen. Sembadra jane wis prapen negara Ngastina. Abimanyu wis tekan ning pati. Lah kok jebul Janaka nyusul nang negara Ngastina? Lah, gagal maning son. Gagal maning son. Ora mbudhasaken ngrebataken Wara Sembadra, kula kepengin caup karo swara. Hei, Janaka! Janaka adiku mbok gawa nanti, Janaka. Pisan jebul wonten wewadi ingkang siningit wonten penggalih paduka. Nalika semanten pangandika paduka ngrepa dhateng Raying Dwarawati supados kula maringaken utawi nyaosaken dhateng pun Sembadra. Kok jebul mboten tumuju wonten negari ing Mandura nanging menggok dalan wonten Ngastina. Ancasipun ngados pundi? Yo pancen tak jarak mergo aku tineng sanding Sibule Slawa. Nggone gandrung-gandrung kapiranku lawan Wara Sembadra. Mula niatku iki aja tak anggap ala. Ning niatku iki pitungan kanggo niat sing apik. Becikipun wonten pundi kula badhe nyuwun pirsa. Sembadra iki tadi bojone Janaka iki gros atine. Janaka iki seminggu ning omah, 4 taun minggat.
Janaka ora tau sapa ning Kasatriyan Madukara. Mula ora aneh nek Sembadra tansah purik ana negara Indrawati. Mula tinimbangane Wara Sembadra iki lara ati, timane Wara Sembadra iki tansah kagol kagelan atine. Rabi karo wong bagus, luwung tarabe karo Burisrawa ning tentrem atine. Mukti rasane Kresna. Nuwun sewu. Ingkang saged mangertosi mukti lan maremipun manahipun Sembadra menika sinten? Wong sing jeneng wong rabi ora nganggo tresna kuwi bakale ora apik. Bakale ora becik. Ayo. Kula mboten narimaken menawi jenengan diku Kanjeng Koko Prabu meksa dhateng lampar menika. Menawi lampar menika panjenengan meksa supados dhawuhaken Sembadra Burisrawa menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Yaman, weh. Gati-gati. Ngomong liwat, bungok-bungok. Deg-degan. Itu Petro ngomong apa timbang? Lah panjenengan ana wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasane ora liwat kene kok dadak liwat kene. Pokoke tak jaluk. Sembodo tak jaluk. Menawi mboten maringaken, rawira urang tas malam-malam tak putung. Ora ana tabeting kadang taruna kalau kadang werda. Kresna, tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Werkudara. Menang-menang deh. Pokoknya di bocok arti jalo sih itu karena biaya. Terus Den. Mutar, mutar. Kira. Tidak, tidak, mau itu aja nih. Oh, kapan mau kapan? Anggap aja sampai naik dewi lah. Sopo sopo arti kalah ke, sopo sopo arti kalah ke. Apa rumah sama dorobar ku dorobar tiga ratus sampean? Mau pakar timu saya kalau kan dekiki. Dorabi maju saya bocah mikus sore kesemu aja ngaradan. Paham? Cengeng cengeng Den. Ayo. Mudar. Mudar kowe. Anggep e apa? Kulo ki jan mesakake. Niki keng roko. Kadang werda. Mencla-mencle. Eh. Ana adine. Sowo. Iyo. Mundur. Eh. Doro. Opo? Diluari. Aduh, rasa megan aku. Rasa megan. Oksigen mau piye? Hus. Ih, ra kena. Asu apa itu? Werku Doro diculke. Werkudara, wah molong gantang pun kakang tanpa dinai waktu ditendangi sakwene dhewe. Upama dudu Baladewa tekaning pati ki mau. Ben. Rasake. Kapok ora? Ya, ya saku kapok. Pak Prabu dos pundi? Menapa matase badhe misaken Sembadra Janaka? Ora. Abimanyu anggenipun panjenengan bocah wonten telenging wana nalika semanten ngantos dumugining pejah. Lho. Abimanyu mati nanging sak mangke sampun gesang malih. Amargi kula ngkuli Sekar Wijayakusuma. Waduh, Yayi. Waduh, yen ngono luputku gedhe tumraping kula warga Madukara. Sembadra, Janaka Abimanyu aku njaluk ngapura, aku njaluk ngapura. Waduh, mati aku. Wedan, lho. Kene menapa? Lawange ditutup karo Petro. Tak dodok bola bali ora dibukake.
Petro itu gerbang negara kaya dinep kuwi lho. Petro. Petro. Nun. Iki dibuka regole iki tak keplak sinamu kowe. Sing ajeng mlebu sinten? Aku. Wah nggih monggo. Go. Edan diganjel watu semono gedene. Kok ora Bu Mandor arep mlebu dibukake? Mengke mateni wong mleh. Ora. Wis tak dibukake. Nggih. Monggo sinuwun. Ora caturan. Wis bacut nesu e. Janaka Sembadra njaluk ngapura. Dora, yo ngestoke dawuh. Burisrawa ora gelem bali sak kurawamu tak gawe sungsang bawana bali. Dara Sembadra tak peki. Sembadra tak peki Cak Bagus. Semadangi jagat tuk mungu-mungu paning sak pucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung. Alhamdulillah. Pun paripurna purwa madyawusana. Mboten wonten alangan sedaya. Lancar rancak ngantos paripurna nggih, Den. Yo. Lampaning ringgit purwa menika sayekti menarya Karca Benggala ingkang sae monggo. Sageta kinarya sangu anggripun napaki jantraning gesang ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Yo, Semar. Sura Sudrajani ingkang ret suah brastha kaping olah Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Kula sak rencang gedonga muga-muga laring ing dipun supitaken saged dados laring kang saleh lan tansah saged mikul dur mendhem jero dhateng tiyang sepuh Ndara. Aku wis dadi kok. Wis. Wis nggaya Ndara Gathotkaca. Kowe madhep rene? Nggih. Tumuk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa aku. Yo. Ha, semono kuwi suarane pas. Yo, Dimas. Nah. Kakang Gathotkaca tenguk dhuwur. Kakang Gathotkaca. Apa kok dadak jeblug bane? Gathotkaca ini omong ora mates ngono sih ta, Dra. Kuwi rak ndara werku ndara ora sades to. Gah aku. Kakang Gathotkaca. Gadhangipun Kangkang Dimansana Sinono napa, Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Dra. Aku mau ki antar Jawa ya. Wis to wis dadi kok kurang gedhe. Dimansana Jo. Dimansana Sinono. Kurang gedhe sithik. Dimas Sundarsina diantepke.
Mas Antarsena. Di suarane dicethake ora, didokke sike. Wah. Wah, Gatut Kaca kok jenes. Minggir, nyun pamunten Kamas, nyun kampunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Ngonturjo. Kakang Gatut ora usah melu omong. Iya, Mas. Ora usah omong. Ora bakal omong, Dimas. Akhirnya Demes. Demes, weh. Iki engko ana Ngonturjo karo Gatut Kaca tekan kene, nek aku pokoknya ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-kadang tuwa. Iya, Dimas, kula ora yoga Dimas. Ngono ya, Kakang Gatut Kaca. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Ya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe ya tok untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Ya Dimas. Kurdos Roma bangga pakut katinyo mawuk kat katinyo mawuk yat ngong iro wang wang ong gugu karpi di Mas Antarsena. Karepe si Adipi lah kok dadi koyo ngene kahanane Dimas iki piye lah kok dadi koyo ngene kahanane kok sik aku wis mau iki ora tau pisah karo Kakang Ngonturjo Kakang Garuca kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lah kok dadi iki eneng Gatut Kaca Dimas iki sapa lah kok wani ngung mimba rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antarsena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik, Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatut Kaca loro iki karepe piye? Monggo nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatut Kaca karo Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatut Kaca sing teko ning mampan kene cetha kowe telik Mangindra Jala ing mimba kadang kula loro. Yen ngono, apa kelakon tak jotosi wong telu? Aduh, pasti. Gampang ta? Ula kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas, Dimas Dimas jengkulmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas Dimas. Ayo Salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora? Salin, Salin. Wah, lho nganggo gamelan barang iki piye iki? Kecekel, Tru. Tapi arep dadi Gatut Kaca kok emoh Salin ora. Kaya asik e. Aku dadi Gatut Kaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Wah, wow, niat momen yang mengharap sampe naik dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus? Kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo
Pak Di Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara. Men modar. Ha. Aku dandani Werkudara, ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa aku pres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing jajaran Sultan Bawono. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing maning karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pitawasi Jolotran nang Krasana. Weh, dalah. Persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana sing maning jajaran Sultan Bawono sing blesanan bodho jajaran. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa, ha? Baladewa, kowe mau nimpe Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asi Jawa, ora iso kowe ora iso, aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih, Den. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean konto sino. Heeh. Ya wis pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, ngonek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dindani dhisik. Ngene ana swara wong sumbar-sumbar. Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengki nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, truk kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Ah terus sing Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Hei, Petruk kandhong polong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindaye Prabu Durawati aja lakon dosa. Ponangan Baladewa bondo nang tak krincong sikilmu. Lah niko wis bengok-bengok. Niko wis bengok-bengok. Yo, kowe gek dosa ngampet ambegan. Iku tadi ayo kowe. Nek aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu-melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur mrene, ngono nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi niki ketoke. Ora dajari lah. Aku iki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekosa ya semu. Ya wis, kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan, swara weteng. Gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Ya wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik engkas. Wah. Gedhe ki sithik. Cengle rada didinglukke cengle. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, Wah. Baladewa kakangku. Kok munggah kok? Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono do rembugan. Awara mles bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah, entar sing ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Jadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani.
Iya. Aku sama Abdoy ganti sami kundiri. Orang mau gak medun. Ajek. Angel. Diajek ini angel. Hati saya nek nganggur sedih loh. Kok ajek ini angel? Mesti medun dewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Eling sadar kowe sandang ampur Kudoro lho. Ora ho ho. Eling nek kowe werku Kudoro. Pokoke aku tak nyawangku Kuponcanaka terus. Aku sadar nek aku werku Kudoro. Ya. Nek wong e tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Hei, ana kawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot orang kericong sih kan buat kari-kari aku tak melayu. Warku doro sane, warku doro sane. Wah, setan. Ono sing modho rupa karo aku. Jalo tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sakabeh nyai dhewe. Ayo lungo. Lungo. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kae sapa? Satrio ing jodi mati. Raden Werkudara cangkemmu genti. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblis e Petro iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Eh, okay, sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Wah, lah dalah. Petro ora ganti wujude gredhen kok jeblok sewu. Ah, tandangi lekane. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo menak nggo topeng e. Wah. Sopo kowe ngaku wae nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriane ngendi? Kasatriane Jodiwati, bojone pira? Bojoku ana tel. Waduh. Wah, duwer. Thank you.
wonten timbalan. Barang pun Kakang Prapto nang negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampil wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Kakang Prabu Mandura kok perang karo Kakang Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing ngendi? Kulo tak misah karo Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung rampung dadiane. Kokorabu sepinten kalebetanipun ing rayi tadah wadono kula aturi sareh kokorabu sareh piye ora trimo aku ngatasen Nata Mandura Prabu Blotir kembali karo menungso jajalanan Setyaki katengipun Kakang Dimas Setyaki kokorabu. Lho kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Madano, Sedyaki. Mas Madano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culken mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku wae mati nek. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lho joto sing kabeh. Sabar. Kok ora, Bu? Nggih. Kulo ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun kang kedurungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara, aku sing duwe, aku sing duwe. Sampeyan ngaten mawon, sampeyan ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Kok ora bulat dening ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece aku. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sing ngalir jamak-jamak. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang iki mandu Ratu Mandura. Pun sami kok ngatri mawon. Kok Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambyantenipun kok Prabu Ndrawati sepatu saged nengahi perkawis mriku. Ya, lho, Yai Kresna marane kono. Nggih. Waduh, Yai, Yai kadae pun Kakang. Bisa wah itek itek main mutar sisan ojo mbok bisa Kresna ben aku ben mutar wong kalah kok ngleleng wah jeliteng jeliteng dengkulmu atos ku kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu njodhi pati. Iya, iya, aku ngerti nek kowe iki adiku lanang, aku ngerti. Larak ngono. Werkudara kok larak ngono iki sapa ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dina karo pucuting Batur Ketibal.
ora salin cuwek kuku Poncanaka mudhar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan iki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Poncanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak penake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye? Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan, Yai. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro kang kumitraning asta kang mitraning asta aneng asta oh Koko Prabu yo Werkudara iya aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki. Gusti Kresna, iki aku Kresna, inggih Kakang Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Kakang Prabu kula. Kakang Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna jotok banji ndi banjiladan. Kono tok ang banjiladan aku en ngono kok banjindi. Aku mbok banjiladan. Aku wegah yen kowe ora adil, Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil, Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marahi nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis asa tok lah deni. Sopo ae? Ka iki Bagong. Wah, su. Nandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora ento Arimbi yo ora ngayib. Kuwi nek krungu dadi geger lho, Gong. Aku mung sembrono. Wah. Apa ora kowe ketrucut ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti tak senjata cakra mati kabeh. Nggih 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 nggih. Hu. Mareng gleleng sedelo kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti kok aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa buan demi watu? Meso ngantungi kepel. Kepel rung mateng dia dongke. Loh, pita kuwi wah, sangkleru le salen e. Petro iki rek randakan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi bala dewa. Lah, rak ngono ki ra mau. Oh, setan to rak tenan lho. Dadi Petro karo Bagong mirame-mirake rata mandura. Inggih, Kakang Prabu sampun. Sampun. Petro menika ngaten menika temtu wonten ing kengkongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wonge enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ayo Bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara iki sapa? Sing ragil jenenge sapa?
ana sing bandem ya, Tru. Ambuh ya. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa, Tru? Aku ki ku le goblok ki eling-eling ki lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara nggih menika. Wis lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep. Putrane Ndara Werkudara, iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kok lu ndak diketraki ora. Ndara Antasena. Wula cah edan kan kok ya iso isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun. Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yai Kresna lagi wae budhal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndarawati ketaman Pegebluk bisane waluya ning Rama Temajati jadi temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga mergo mbelani karo Yai Kresna. Setiwa ditundung lunga pustaka Jamus Lima Sada mbok asta tumulih Si Adi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ndara Ngamarta meneh iki arepe piye? Lho. Mun sewu kok Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki kok Prabu estu, estu. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Mereka buat minta dos setiaki. Untuk dabo. Mereka yang setiaki. Dari ki, mesti akan dabo. Para matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sawaning Praja Ngamarta. Oh Prabu. Piye? Apan kepara saestu Koko Prabu Ndarawati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalan ku arepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana durat mongke yen nyidra pustaka Jamus Nyambyan Kresada ing mimpo Yai Prabu Ndarawati. Loh. Menang ngaten pustaka Jamus Lima Sada sampun loncat Koko Prabu. Wis wis diasta dening Yai Prabu Ndarawati ingkang mentar saka negara ing Ngamarta Yai. Weh ladal. Gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kaya ngono kan negara ing Ngamarta Werkudara? Iye. Kok Si Adi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah guru mongso keliru gede dina aku ngeluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Loh, Sedewa mbok tundung lunga? Iya. Eh lah, mongko saiki Sedewa menyang endi? Mbok ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora weh? Kandhani ngeyel ya ga ngeeh. Wong ya aja sok grusa-grusu piyanto mrene ngamun ngantos terus gunake netra waloka ning gunake netra batin permono jati. Supaya ora kapusan mergo sak niki nek nganti ora nganggunake permono jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada Semar mati. Hus sangkeme. Semar mati Semar mati dongake aja. Ae slorohe kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wis lah dalah. Petro, Nun. Bapakmu lara to? Nggih.
isane wayo neng dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalih mundi pustaka Jamus 5 sada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sediwa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karaka Dempel. Wela ta. Piye Antasena? Ngene wae lek anu Pakdhe. Sampeyan rawuh ning Karaka Dempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Semar? Nek pustaka Jamus 5 sada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa mung papat. Sawetara iki ora sah kabeh. Karo ngenteni Majelis Dewa le kundur ning Amarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucruk. Cah edan. Ora nganggo tek. Nah, saiki karmu. Lah terus mengkoneng Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa Bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara utawa apa kuwi jenenge? Ndara Sediwa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo Bapak. Iya. Pustaka Jamus 5 sada ilang digawa Nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku? Ora. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun nonton mawon. Dadi ya duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi? Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi telu mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwon Darmakusuma kaliyan Ndara kula Ndara Sediwa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus 5 sada Werkudara. Nggih. Melu aku. Wah, ora usah alasan. Iya. Arjuna kantinen. Ngestokake dawuh. Yai Ajen perlu babarno pisan mbok kanthi sung rawuh ning Karaka Dempel. Iya. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana sing bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestokake dawuh. Lah aku piye, Kresna? Kok Prabu lenggah wonten negari Ngamarta? Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang beto pustaka Jamus 5 sada menika sampun kecepeng, kok Prabu nembe pikir antuk kundur. Kunjara wae. Kok tak balang sirahmu. Oh iya, ngapa to gong melu-melu senengane ora. Ayo gawe cekak-cekak yo. Bali Yatraya. Yo. Karo Ndara Kresna. Mangga sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kandinen ya Werkudara. Yo. Kok Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Kok Prabu kancanana. Ngestaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku. Yo, Pakdhe ayo tak derekake Pakdhe. Iya. Ayo Werkudara. Yo, Kresna. Yeah.
niat langening kalan banat klara bandan muncar inon ler kekonang sorem sorot etan badan om om Kakang Semar, Kakang Noyonto kakun yang suwan oneng ngerangka dempel Kakang nganti kelawan bendara menjadi pati apa dene kadangku Yayi Pamadyo. Kakang upamata Kakang Semar kuwi darbe panjangka, upamata Kakang Semar kuwi dadi panyuwun kelawan para Pandhawa, ora kudu kaya mengkono ingkang katindakake dening Kakang Nayantaka. Marata Kakang, Nata Ndarawati ora percaya yen to Kakang Semar kuwi nandhang raga yen tak sawang katung sumunar cahyaning Kyai Nayantaka. Monggo ragane ya katon becik sarta sampurna kaya ngono, lah kok dadi nandhang raga kuwi sing dipenggalih apa? Dipol. Mula kaki tangiyo. Aja gawe susah atiku. Wah, yen nganti kowe nandhang raga, kowe mentala karo Pandhawa. Pandhawa iso tumangkar kaya mengkene mergo saka pangudanging Semar Badranaya. Mergo saka nggonmu ngomong marang para Pandhawa. Wah, Dipol. Ayo tangi. Apa yang mbok karepake Pandhawa bakal nyengkuyung karo karepe Semar Badranaya? Kakang Nayantaka. Ora ngira babar pisan yen to kaya mengkono lelakon ing Kakang Semar. Kakang Semar, Janaka ora bakal bisa urip ning alam padhang. Janaka ora bakal bisa netepi dharmaning kasatriyan lamun ora dimong dening Kakang Nayantaka. Mula tak suwun Kakang Semar, ayo wungwa. Wungwa Kakang Nayantaka. Wungwa minangka dadi pamonging Pandhawa kaya wingi uni Kakang Badranaya. Semareka den prayatna samuriris eka balik ong titiyani gondayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing dupi midanget sabdanipun Nata Ndarawati satring Jodipati tuwin Pamadya Pandhawa dadya gumregah penggaling kelurahan Nayantaka gregal-gregel wungu saka nindra kagiyat Nata Ndarawati janing yaning talaga ngadilanget Swamyong ambrangang ang kati karunaning kasose yen aneng marga malalat tumring sang kondo pastrat mojo leng-leng lalu mangulati sinuwun Ndarawati Ndarawarkudara Ndara Janaka. Iya Kakang Semar. Iya Dipol. Iya Kakang Nayantaka.
pancen sampean iku Nalendra tuwin satriya-satriya sing lantip panggraitane. Anak kula wae iso tak apusi ning nek Nata Ndarawati pancen kang paningal sewu. Wekasan iso nyurasa legetaning manahipun ing atipun Semar. Den kula nandang lara niku mboten kok gagas awak kula piyambak. Kula nandang kaya ngeten niku mboten kok mikir diri pribadi kula dhewe nanging Semar ingkang sampun pinasaran momong sang yaning para Pandhawa. Semar ingkang sampun pinasaran momong negari Ngamarta. Kahanan praja Ngamarta kok damel rusak raga kula. Marta sing biyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lojinawi gemah Ripah Karta Tata Turaharja. Kawulane padha urip tentrem rukun matsinamatan daya dinayan. Ning sakniki kok ngendi-ngendi padha cecungrahan, pundi papan padha regejegan. Ilang tabeting rasa kamanungsan mentala dateng sederek mentara karo sedulur waton kasembadan kang ginayuh. Papan-papan pawiyatan boten dipun puruki, papan panembah boten dipun puruki, ingkang dipun parani papan-papan maksiat. Ngamarta nek kula nengke mawon niki bebasan namung kantun sak umuring jagung sak uruping damar. Mesti remuk bubuk dadi rempon. Mula nek kula ora klakon bangun kayangan teng praja Ngamarta tegese bangun uripe moraling para kawula. Mesti mboten badhe kelampahan Ngamarta menika lana wonten ing jagat raya Ndara. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kencang ing risang mawe gandrung.